nindakake laku ingkang keladuk nesta kaya mangkono meneh. Suman adikku, cah bagus. Lereno yo di lereno. Wis ora ana maneh sedulurku ingkang banget tak tresnani kejaba mung kowe. Mbak Yumu iki ora kepengin kowe kebacut anggone tumindak candala nganti besok ing tembe. Kowe bakal nemahi bilahe bebaya. Prabu Pandhu wis paring pitungkas negara saiki kasta dening Kakang Adipati Dastarata. Senadyan to amung wakil, Mbak Yumu iki wis kelakon dadi prameswari negara gedhe Yayi. Si Adi uga wis kepareng lenggah minangka warangkanata ing Ngastina. Dadi cukup tekan semane wae yo Yayi anggonmu gawe kanthi sampe kala tumrape negara Ngastina. Kakang Mbok. Sampeyan niku kados pundi? Kula mangertos paduka Kakang Mbok sanget nguwatosaken dhateng uripe Sengkuni. Paduka menika menapa mboten emut lelampahan kawuri ingkang dipun lampahi dening wong Astina. Paduka menapa mboten emut sumpah paduka kepengin meruhi Pandhu ngunduh pakartinipun. Walah Kakang Mbok. Pun kula udaneni sumpah paduka. Pandhu sampun tumeka pralaya saking akal budi kula. Rina wengi rayimu iki nganti mresutek kepiye carane? Golek carane males hukum karo Pandhu. Dimen mukti lan bombonge Mbak Ayuku sing paling tak tresnani. Ning saiki apa? Lah kok cepet temen Mbak Yu malik tinggal nyandhet lakune Sengkuni. Apa ya gene merga sampeyan wis kasembadan dadi prameswari Ngastina. Banjur ngrasa wis cukup sulap nyawang kamukten gebyaring bondo donya Ngastina. Sampeyan kedah inget Plasa Jenar menika kula udhakake minangka jajahane Ngastina. Kawulane padha didadekke budak. Disiksa rina wengi kanggo kamuktene Ngastina. Ora sithik kawula Plasa Jenar mati sia dadi wong sudra mbelani negara sing dudu wutah getihe. Aku ngakoni, Mbak Yu. Aku ngakoni luput biyen keneng ngopo perkara iki Plasa Jenar dadak tak katut-katutke. Yen ora merga saka gedhening tresnaku kepengin melu kowe. Yen ora merga gedhening tresnaku ngayomi kowe, ngreksa kowe, ngewangi kowe ana ning kene. Ora sudi aku ngorbanke Plasa Jenar sak kawulane dadi kaya mangkene. Kon dadi prameswari, sumpahmu wis kelakon. Yen kowe arep mambengi karo aku ora bakal mandeg, Mbak Yu. Ora teges aku wangkal marang dawuhmu, nanging aku jiwa ragaku wis tak korbanke kanggo kamuktenmu, kanggo panjang kamu. Panjang kamu pancene wis rampung nanging aku ya duwe kekarepan liya, Mbak Yu. Panjangkaku ora mung tekan semene. Iki amung wiwitane nggonku kepengin ngerubuhake adike negara Ngastina. Lamun Mbak Yu wis ora sak dalan meneh karo Suman ora apa-apa. Lara wirang panandange kawulaku Plasa Jenar. Sing tanggung jawab ora ana liya kejaba amung Sengkuni. Mbak Yu arep ngrewangi apa? Arep nyabarke lakuku sak karepmu. Aku mung arep kepengin bebela marang nusa bangsa lan kawulaku Plasa Jenar. Dadi kaya mangkene lelakone. Adikku sing paling tak tresnani malah duweni tumindak kang hebat keliwat. Aku ngerti sing mbok rasake Suman. Nanging apa ya kudu nglakoni dadi wong culika kaya mangkono tadi. Paring piwuling marang kowe kuwi merga saka gedene rasa tresnaku marang Kadang Taruna. Aku iso ngrasake welas asih ya ana ing negara Ngastina lumantar Kakang Adipati Dastarata. Tak kira sak rampunge perang gedhe pamuksa si Adi iso tobat lan iso ngrasa cukup urip mukti ing negara Ngastina nanging jebul sing tok pikir ora mung aku nanging kawulamu ya kawulaku kowe Plasa Jenar tobat. Sangsaya bingung lewung dadi gempung rasane atiku.